anjene lek bab udan cara akal iku Mas nggih. Umum lumrah udan iku sekitare ya udan kabeh kan ngoten Mas nggih. Tapi lek enten tiyang nggih sing termasuk Islami sekujur tubuh dikire sekujur tubuh iku Mang Mas ya. Iku mau masih udana derese kaya apa ngono Mas. Terkadang nang Allah iku disamarno. Misale dua arah jalan yang kita tujuin ini ku nggih. Kanan kiri ngoten lho Mas. Udan kan mek sak lokasi misale duweres iku tetep udanan, tapi enggak sederes apa sing nisok sing pinggire kene. Tetep udanan kene Mas. Tandane kene iki menungso. Ha ngono, duduk nabi, duduk rasul, lek nabi bawa wala salah apa sawab. Tapi niku enten Mas. Mbak senajan sanes wali, senajan mboten napa tapi ancene ibadahe nggih krana Allah. Sampai ngoten. Dadi embong separo iki Mang Mas. Sing kono udan deres, yang dia tuju iku gak udan. Lho jangkae lho mek tengahe jalan iku mek margae ana wite kembang mek sakmono kan. Nek cara akal lho ya opo lak ngono. Lah niki nggih hake Allah, moko Allah anjene tetep ngekei apa sing dirahasiakan Allah kepada makhluknya sing bener-bener iman nang Allah. Lah iku Mas nggih. Nggih kula ngalami ten griyane Bunyai Mas Tukan niku nggih ngoten Mas. Ngecet omahe diapi dicet kabeh. Lah niku Bunyai Mas Tukan dugi. Wis mlebu kabeh, mlebu orul, mlebu pahar ngono. Ngecet di jero. Ngecet di jero akhire. Nek jobe iki mlebu nang jero ae. Udan duweres Mas. Ndak sampai setengah jam. Jenenge wong udan-udan iku wong lewat lho golek kabeh. Mek omahe Bunyai Mas Tukan tok gak udanan. Gak udanan blas. Jenenge embong ku aspalan wis gak ketok. Lah iku Mas. Wis iku ya senajan duduk waline Allah, tapi lek ana wong ibadah nang Allah sak temenane, maka ya kerahasiaan kegaibane Allah iku tetep ana saksine. Lah iki Mas. Dadi duweres wis nyoba iki Mas. Tapi aneh, sak omah tok sing gak udanan liyane wis. Grodok-grodokan dadi tontonane wong wis saya. Lah iku Allah lek ndudukno ana wong sing iman sak temenane, carae akeh. Iku mang melalui udan, melalui Pak Ismanto sing arek njaluk donga lara untu, padahal lek gak ono wonge. Dipekno banyu sumur salah di Al-Fatihah dhewe, Pak Ismanto marang di Al-Fatihah sing lara untu digoro. Iki lho donga teko Cais. Al-Fatihah ono iku ngombe. Lho waras e. Iku wis termasuk salah sijine iku Mang. Dadi lek encene wong dikir nang Allah sak benerane iku gak perlu pinter, gak perlu sing ya apa. Sing dinilai nang Allah iku sing ikhlas, tapi ya perlu pinter, ya perlu ya apa. Dadi iso mlaku loro-lorone Mas. Lek kene iki mlakune awak ya iki akhire diguyu-guyu wong. Iku ngaji ngomong Jawa tok gak ono kitabe ya. Lah iku nyancen ngaji umum kitabe digawa dikentil ono tulisane. Lah iki enggak kitabe laku diri ya ngono. Dadi basane basa alami iki. Lah iku dadi nek sampean apa iki Bang takokno dengan kejadian sing gak masuk akal sampean tetep arano nang Allah. Aja krana aku iki wis ngene wis ngono aku nduk jamaah sing ngene. Jangan bawa nama jamaah, tetap bawa nama sang pembuat. Istatullah ngoten niku wau.